RTH Kedayunan iki lur. Kabat Banyuwangi. Pom bensin lur. RTH Kedayunan kabeh iki lur. Banyuwangi Jawa Timur lur. Oh, iku pentas seni ning lur. Pentasane ning lur. Area food court lho, area kuliner food court. Area taman bermain anak ini. Jualan kopi, goreng, kapur. Nah, meriah gitu loh. Nah, taman pentas seni ini, lur. Belanggang seni ada ngono pentasan nih, lur. Di lapangan RTH Kedayunan lur. Kondisi malam minggu lumayan ramai lur ini lur. Lumayan ramai lur. Jalan nasional gitu area Kedayunan. Food area kuliner RTH Kedayunan kabat Banyuwangi loh.